Halo bestiku semuanya, selamat siang bes. Iki video ini tak jemput dino minggu ini besti. Iki aku mulai penggawean ki saka umbah-umbah dhisik besti, soalnya umbah aku wake. Seperti biasa bes, nak seragamnya anakku masih tak ucek. Lagi nih mesin cuci aku lagi giling besti. Iki singkat cerita wae besti, seragamnya mau tak ucek kabeh. Iki langsung tak worke bilas langsung nang mesin cuci wae karo sing bar tak giling mau. Lah iki mau aku ya wis ngumbahi sandangan sing gede-gede besti. Iki wis tak keringke, lagi tak entok kesik saka pengering, kok ameh tak hingeri. Iki ana cucianku sing wingi bes. Arep tak antasi sih, iki urung sempet antasi memang. Soalnya kan pirang-pirang dino wingi udan to bes, jadi tak dongkrokke nang kono sih. Ya ora apa-apa aman sih. Iki mau sandingane tak lebokke nang kamare anakku sih besti. Hingire wis tak copot kabeh, lagi tak balikke meneh. Bar kuwi iki aku arep mbilasi seragam-seragam sing mau besti, soalnya banyune wis kebak. Bar dibilas tak keringke pisan, terus iki arep tak kai pewangi bes. Awakmu niki ambilasi ping pira besti? Aku sih tergantung ya, nak kotor banget ya 2 kali, tapi nak banyune wis ketok bening ya 1 kali wae. Oke besti, iki videonya tak persingkat saja. Kira-kira sandangane wis bar tak jaringi kabeh. Lah lanjut iki aku arep resik-resik nggon bagian ngarep TV iki besti. Iki ana buku-buku anakku, tas, tisu, terus ana ikrok barang kita lebokke ning kamare wong dhisik. Lah terus iki karpete tak lempet bes. Bar tak lempet tak tumpangke sik ning nggon dhuwur motor besti. Lanjut ki aku beresi sing brang kene iki. Iki ana spedol-spedole anakku tak beresin kabeh. Bar kuwi iki aku arep ngentokke motor dhisik bes. Soale ki engko ruangane arep tak sapu. Dadi ini ben rada leluasan. Ana montore kan ganggu ya. Nggon bagian ruang ngarep wis bar tak sapu besti, lanjut nang ruang tengah. Lebar kuwi ki aku lanjut ngepel sisan bes. Soalnya ya wis beberapa hari juga sih aku durung ngepel omah. Oke besti, iki video ini tak persingkat wae. Iki mau tak ngepel wis bar. Lagi aku langsung lanjut arep adus bes. Soalnya aku wis gerah banget.